Tepangaken nami kula Ayu Dwi Putri ndugi nomor absen 12. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sedaya ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa, ingkang kinurmaten para sesepuh lan tokoh masyarakat lan warga sedaya ingkang tansah rawuh wonten ing acara punika. Sepisan sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kanthi rahmat lan berkahipun kita saged nglaksanakaken acara bakti sosial punika kanthi lancar. Bapak Ibu sedaya, para warga ingkang kinurmaten, acara punika dipunlampahi minangka wujud kepedulian sosial antar sesami, supados kita saged tulung-tinulung lan nyawiji ing rasa paseduluran. Bakti sosial punika minangka sarana kangge ngiyataken rasa gotong royong, ngembangaken semangat lan nyengkuyung warga ingkang mbetakaken pitulungan. Mugi kegiatan punika saged dados berkah tumrap kita sedaya lan ndadosaken masyarakat Desa Tanjang Rono rukun lan tentrem. Kawula nyuwun dukungan saka partisipasi saking panjenengan sedaya supados acara punika saged kalaksanakaken kanthi tertib lan sukses. Mugi tansah nyaki kerukunan lan eling marang sesami. Pekanten atur sesora saking kawula. Menawi wonten lepat tembung saka tindak tanduk, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.